Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diceritane oleh undangan kondulan ning gone Mas Deni. Wis dinteni kanca-kancaku. Ana Mas Jamil, ana Mas Santok, ana Mas Yono. Dadi mbuh bahas apa kae. Sing jelas perkututan ya. Perkututan. Dibari kita OTW rono apa sing keri iki karo acara bahas pertiketan kutut. Cerah ya manukku, kututku muni kabeh ya. Kutute muni kabeh. Gamburi kae Jatayu kae seneng. Kae Jatayu. Nemburi ndi to kae. Iki Jatayu kono kae. Rama nonton kayak diguyu ponakan ngevlog diguyu ponakan. Siliwangi ro Jatayu sing muni kabeh. Siliwangi ning kono kae. Jatayu ning buri kae. Jatayu ning buri kae. Wes lur tak OTW sik. OTW. Jadi ini kita ceritanya kumpul di perkututan rame tadi ya. Rame jalannya yang bisa hidup daerah yang ini rame pol. Jadi jarak ini gur itu rumah tua Mas Deni. Itu rumah karo lawas kedoket mau Pak. Kedoket mau lur, dinteni ket mau iki. Alam melu bebas melu, 350 melu, 250 melu, 100 melu. Ora beli. Melu kajer aku ya. Sembul kok bebas bae. Aku ngamelu ndikung. Kok sing gak ngontan. Melu kabeh ora apa. Rene. Perkututan rene lho. Apa, Gus? Hah? Kabeh. Piro siji apa loro? Kabeh ora apa-apa. Kabeh iki manuk apa siji? Siji. Manuk siji apa? Malu grup ora tau gantang piye ngono. Terus dese ngape ya? Hah? Kasih ono. Ora pikul. Nganu dodo. Dodo iki manut kowe dibeloke piro kok? Maluke kabeh. Kabeh. dodo. Maluke kabeh. Salah gas. Minggu ki sesuk gantang melu. Ora ndek gacok. Walah mung gacoke sama Ono sing apik to. Koncone akeh ngono lho. Ora sak wis ngayer ono ora? Kaya ono ta. Koncone akeh melu gantang lho. Sing kaya nggo macet ka sing ndi? Sing tak video kowe ndelok. Ayo sing angga. Monggo iku. Nggih. Kayak rame. Iki karo kanca-kanca perkututan ya rono kene kok. Wis kok kidul lah.
Ya ana sing takon kae bal kondes pajak singi bingung kae. Sesuk melu tadi. Mas Nardi, melu sesuk iki nang lapangan rame kok. Isin to mesti kowe. Wong wonge gur iki kok isin. Nggonku ki ora muni yo an. Wah, wonge gur wong iki kok. Tak tulis iki. Ngobrol tak kira tak seneni. Tak kira iki nek ngobrol manut jebro karo ngobrol pejene. Pohon taman. Ning endi? Tahun 11. Nang kono lawan. Nek wong endi? Dengan kan meh wis Mas. Ngadle iki to. Ayo kopi semes. Tangi turu aku. Semes. Guri Darso. Mas Bagus kunci. Jadi Darso, Kakang Darso jelas. Oh, Kakang Darso. Itu Darsone lho. Darsone. Kakang Darso. Lho. Wong kulon masjid. Oh iya, masjid iki to, Mas. Bulan nek totok kaya aku ngerti suwi ya. Bulan Proket. Aku wis tak kenal aku suwe lho kowe. Alah. Panone. Tapi kan dhewe ngoyo aku suwe. Abang iki Kayak rame kayak perkututan yang Borobudur sekarang rame banget. Ono kuwi man kabeh. Masa klub rogo rauman ya wis. Ngendi? Klub rogo rauman ta? Rauman ta klub rogo? sing ono ta anto. Engko kan selani ono ya. Sing ono melu man. Ini itu rumahnya teman kok. Kita buka ini saja. Orang-orang lho. Apa? Kono iki sak tegelan ora aku kan. Lokal alami. Pos poin papat. Ya, Tugas papat. ya. Jadi ono tiket di Pak Yono lokal alam siji 250 VIP. Nah, Siji. Mas Deni lokal alam siji. Kanu. 250 VIP. Siji. Membagi senakake sapa ta kae, Den? Widodo ya. jujur gogon, dodo. Gogon. Kok ngetai gogon. Edu. Jeneng Halus to. Bagi wae kae, edae edu kan. Edu sapa aku ya bingung Edu iki sapa. Anu jenenge yo ganti anu kok. Edo kok ben metang anu. Nanti ora tau ketok ya. Ya anu ta, nyopir. Ya Bisa ono loro lokal alam. kuwi, Mas. 350 VIP loro, 250 VIP loro nang batas ya nembung ya tak ladeni aku dhewe. Jamil kuwi dulu. Kuwi wis pesenane jenengan lho, pesan kula kabeh. Mas marunge to. Wis diamanke kae Mas. Ono marunge to. Insya Allah tiga iki ya, kalau iki tak buka iki sapa sar. Siapa delok? Malam loro, bebas perlu VIP terus. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kae wae.